bar matun dino mae pemirsa. Terus adus delalah anak lanang mending ngene. Mak, melok aku ora yuk metu kaya ngono. Ning kene ning Sinar Jaya. Foto. Jadi Mas Adi dijaluki tulung karo rencange kon motokno foto. Jadi iki mae kon ngenteni ning ngarep. Sekalian bisa metu jadi mae yo. Oke. Jadi Sandi pakai baju pulangnya beli gorengan 15.000 campur gandos tahu isi karo ute-ute gimana sisir delok dapat berapa di unboxing walah ngelek kuwi lho gegerku kuwegel rasane apaan sih kuwegel pokoknya gegere bar maton pemirsa dijak metu karo anak lanang foto ning Sinar Jaya tapi sing foto oga Mas Andi melainkan temennya langsung dadi yo ngenteni sak jam kilo pemirsa ya loh anu Andi loro iki mang abang ambek biru iya wow yang ini pemirsa kita pernah wis delok wis kok sak ugel tulung sak ugel walah awak tuh ugel rasane karo ngene dimintain tolong dadine yo ki mang mae dijak sekalian ben roh hawa jaba pemirsa yo karo ngenteni terus muter-muter memang beli gorengan wes ditukokno gorengan ini wes seneng banget iki jenenge gandos apa? Sokok ketan karo klopo apa pemirsa banget gandos kok kan bisa sambel enggak gandos tahu isi oke nah kita usus ote tahu sini piro mas berarti mbah aku lore ya oh kilo cek kilo nek mas mbek iki aku tahu isi ya aku mah 100
Iya. Memang tak anteni ning kali tak gak teko-teko. Lah wong mak matu dino nek mbok teni. Mak nganti asar lagi mulai. Mulai hadus terus sejak Mas Andi metu ki mang. Terus buka kene kuwi. Ya, Heeh. Teraken di. loba. Kak wis garing. Coba aneh bayang. Kamu kok Moga enak. pemirsa. Ini kok enak. Enak kok terah. Nah. Gandos. Gandosnya pulen. Apa santannya akeh. Lek yo gandosnya. Iki tahu. Tahu gandeng saya. Ya. Pak mau yo mek gandos. Aja dibalekno ndi. Kok enak ayo. Iya, gandeng. Iki lo tahu iki yo utene, iki lo tahu isi. Lah, Enak Mas, gandeng sih. kan senenge tahu isi. Kenapa aku cuma tahu isi tak kira juga enak. Tuku men gorengan ae, tahun baru tukune gorengan. Iki tahun baru ketiga mbek anak lanang ya gorengan. Sing murah meriah. Gak apa-apa ya pemirsa. Sebentar berkah, sehat, Itu Pak Mas Andi. ngombe. Iki lho. Nya. Cepake masih dhewe ya. Bocah. Sing teko. Masuk kuwi. Gua nongke nek ana. Gua kunci ya tekonya. Gelas saya. Kuwi ya. Ya, gelas saya. Ya wis, wis kerang ya. Iya. Tuh. Kiwi. Geger apa wegel. Wis aku Enak kok gandosnya. kok kambok beki. Bang ngaji apa ora? Ini apa sih ini? Malam minggu ya? Libur ya? Mas? Libur ya? Iki fotokopi apa? Lah kowe lucu cah ning omah yo. Ning omah sapa sing tau nang omah lek. Lah kemang gak mulai ya? Mulai durung balik nang kok nang omah. Nang omah ki sapa? Kaya nang omah. Walah kuwi yo gak dikowo. Hah? Iki mau mangan. Wah, oh. Akeh mek sitok tahu isi no. Tekok ya njaluk nih ora. Aku wis sok. Tak gendus loro. Gendusnya iku gendusnya. Pulang ya. Panci ya kan ya. Apa ketan iki ngawak kae kanthi ndak ngono. Kita anak ini. Mas Andi ini. Kuwi iki ketan ora kaji beda rasane. Kok gak iso ngrasakno.
Cuma duwi iki lho mangan disuntek kene kok. Iki tak umbah anune tak umbah. Aku badhe jak muter-muter anak lanang. Alhamdulillah tok mare-mare. Karo perkara ngenteni iki kan ngenteni sak jam wae. Wis enek sak jam puro, Mak? Ndra wis enek. Jam yo kuwi ya. Ya wis pemirsa kaya ngene ya. Alhamdulillah ora tahu metu, anak-anak mulai dijak metu muter-muter. Kan yo ana motore, dadine oh ya ki mau mae ketemu karo Mbak Lala. Ning Brapo. Mulai mak. Salah gak poplane. Hah? Salah gak poplane. Bisa iki. Sik ngono. Bisa. Iki dodolan ning neko. Derajat lah. Ketika ngene ya Pak, ya wis pemirsa ya tak tutup sami naik videone mae. Jalan-jalan karo anak lanang. Iki lho pemirsa, ning Sinar Jaya muter-muter. Jadi nenek salah omong tinggal laku perbuatan keluarganya Malegini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsanya mae kabeh sepurane mae nek upload telat terus soalnya mae gudak matun pemirsa yo sukete buntu. Ya alhamdulillah ki mung sisa kedok wis rampung karek sing ngisor. Jadi minta dongane yo muga-muga parine entuk akeh. Nenek salah omong tinggal laku perbuatan keluarganya Malegini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa MKP terima kasih yang sudah mendukung mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir koyo banyu kali aku koyo banyu segara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, jolali di like, di komen, di subscribe, ditutul abang-abange. Bisa ngikuti channelnya Malegini Family.